Lolo. Wah. Budal ger, budal ger, budal ger. Oh yeah. Wah, budal ger, ayo budal ger, ayo maju, maju, maju ger, yo, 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 ayo, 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 wah, oh iya, oh iya, ayo ger tungkap panjeneng maju ger. Ojo kaya bocah cilik-cilik gede wedi mati tungkap panjeneng maju. Maju ning sakjroning palagan. Ya kalah iki tekan negara mendi iki Kang. Kudu Panglaras sakjase ayo yo as oh iya oh iya Kuda Panglaras ajining manungsa urip
ajining manungsa urip gesang ana ing alam pasrawungan yektine aji tan ora aji gumantung ning tindak ya budi pakartining dhewe-dhewe ger cah bagus ana to aran wong nandur besok bakal ngunduh iya ngunduh apa to iku iya ngunduh wae budi iya ngunduh wae tumindak sapa kang nandur kabecikan atine kebak ing lasto ing asih yektine bakal bali ening pribadining dhewe ya tegese sejatine wong tumindak becik iku hambeci ora nang sapa-sapa nanging bali ning diri pribadining dhewe-dhewe ger nanging yo sakwal emang kono sapa ngatine kang tansah desta lakone sande ala budining budi hampara paraga yektine ana ing akhir tembe bakal nemoni kapitunan kang tanpa uwis ger eling nang donya tan ana kang langgeng kejabaning kabecikan ger wah ladalah oh ae ae
kendang rebab gambang Ilang samar atiku Nora sumelang Nora jemplang Umadan goyang Semarang Punang kendang rebab gambang Ilang samar atiku Nora sumelang Nora jemplang ngumandang goyang Semarang kagungan gawe pasukatan seni jatilan Warawa Madya lan Wusana mugi manggiya pasuki woi
ikatan seni dadilan ora wong adil lan usana muga manggiya kasumi hae usah Tari kuda lumping yang elok, tari kuda yang istimewa, jadilan kuda panglaras, saking dusun Bantul, jadilan kuda panglaras, saking dusun Bantul. Mari kawan-kawan, mari kawan-kawan semua, mari kawan-kawan semua melihat kesenian kita jadilan kuda panglaras, melihat kesenian kita jadilan kuda panglaras. GGS Indonesia Saja sih. Sinuwun kula ingkang prapta sinuwun, sinuwun kula ingkang prapta sumadong rawuh sinuwun. Paman, paman Harya kula ingkang sowan man, paman nyaluk dalan man kula ingkang sowan man. Bapak Prabu kula ingkang prapta sumadong rawuh. Prabu pangabektos kula sak kanca kunjuk sinuwun pangabektos kula kunjuk sinuwun sinuwun sesembahan kula ing alam pepadang pangabektos kula kunjuk sinuwun. Tak apa pangabektimu ora kurang dijomober. Ora liya penak nanggonmu ngadhep marang ingsun.
penakno sekicakno gon mulung lunger Nuralya pangestuku tanpa nono Noninji sinuwun Sontakwi senuwundi mugi datosno cecipat sinuwun Sontakwi sinuwun mugi datosno cecipat sinuwun Ya datosno cecipat sinuwun datosno cecipat sinuwun Wah Tubro amuk tak raja walawangsa Reno pangendamu Ojo takon dosa makon mati dening aku Woi Wah Sarira piranging
iblis raklat jalangmu murang tata murang bawa segadane lemo pangendawuh aja takon dosa lakon tak pokok ketemu juing-juing wandamu keparat Carane tangek iki. Ya. Bangun ya. Bangun. Ayo bungu. Ayo ya. Usa. Oi. Oi. Ayo. Lah. Kudu Panglaras. Memang untuk Anda. Mantap.
sak jase lho. Ayo yo. Ayo maju ger kene maju kene. Ayo Kang. Tak ayoni siramu Kang. Ayo di kene Subono lek wadol sumbar. Ojo kaya guduk ning kantonan ayo kene. Ayo Subono lek sumbar. Yen kurang akal kula nawe lamun to kurang dhuwur ante ana gunung. Ora bakal gerak jangkaku gede kene. Tak ayoni kridamu aja mlayu ayo. Ayo. Ayo, kaki kene maju. Ayo. Ayo. Woi, awas nabrak kancane. Kuda panglaras. Iya. Nggih, sugeng dalu Mbak Dian. Sugeng dalu Mas Cipi. Sehat saya. Sehat alhamdulillah. Nggih. Nggih, dalu punika kuda panglaras marak sono tempat dukuhan Ngargo Soko. Ngargo Soko Serumbung Nggih, nggih. heeh. Rame nggih Mas? Alhamdulillah. Nggih, sinaosa di asrep. Radi asrep. Biasane nang Yojo kita hewane ra ngene iki nggih. Nggih, radi anget. Kalau mongso ya ngene sing adem barang. Si, mboten napa. Pripun Mas? Kadung tresno dibawani. Oh nggih. Sepiro Mas Dedi? Rino pantaraning wengi tan datku lo meminta antuk nugroho hoiwang maknon iki dhewe paronan Mbak Dian. Nggih. Ada saka Ngayoja. Kalis kuda rencana ayam tantra sengkot ambangun negara Nggih, kadung tresno Mas Nardi. Sumangga katur.
Dipun garap-garap kanca semonggo. Kadung tresno. Katur sang yoning para rawuh kakung kelasan putri, katur sugeng dalu. Sugeng nyawiji kalian kulawarga kuda patung laras. Sugeng pinarak, sugeng lenggah, sugeng hamil sani mugi dan dosno panglipur ing kala sauntawis. Lamat mas ketat ning jane rembang semangat mencerang aku mirengane sinawatan bosan Yen besengut wimbo patut nyoto jane komra ati aduh lestari yo tanli lobi Senadyan bebasane kalingan kodo sak lembar kemas ayo wis kecinta rasa sesame hatiku Selirane kesengsem karo sapa? Iki karo jatilane lho Mas. Karo jatilane. Heeh, sigrak-sigrak to Mas. Sigrak-sigrak nom-nom bagus-bagus. Heeh, kedruke ya heeh. Heeh. Gedruke nom-nom. Nom-nom sing enom. Kayak lucu-lucune kabeh. Heeh, lagi lucu-lucune Mas semono Mas kuwi. Epi. Piye Pak Tio? Semoga lanjut Mas Ipi. Dipacaki. Pacaane karo ati jerobah tentu tanah reman wis lumayan kamu iman parah Kudu Bang Laras. Asa. Ayo. Ayo yo, ayo yo, Hoi. ayo yo, Ho. ayo yo, Hoi.
dipacai. Heeh. Bacaane sarwa asri jabat tansah Kadung tresno sampun katur nggih. kasusul garap sanesipun candhaipun napa Mas Robi? Nggih. Oh Mas Lese. Apa Mas? Mawar kuning Mas. Nggih. Mas Dedi mawar kuning Mas. Sidorondo. Randane sapa Mas? Arep ngomong dhewe tak omongke. Nggih, semoga Mas Robi.
Lilo Mas Robi. Senadyan tak upaya-upaya ngomong kaya to vokal yen Jawata ora ngertake konduk Jeru. Sakno, sakno. iki lagu kok sumur ta iki wis nganti telu ketiga nanging liramu ora kirim marata bareng saiki kowe teko kowe malah wis gandeng ruwah Ratok
Sliramu kadyan abang jroning ati Nanging aku ra bisa ngonsati Lilo atiku wis lilo Nadia lan batinku keloro Nanging aku ora kuwat Barang ati wis hancur tresno Yo ya, ayo yo kondur, kondur, yo ya, yo yo ya ya ayo yo Oh ya, lo ya ya. Iya, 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 iya. Yo, terus, yo ya, terus, terus. Terus kan? Yo yo ya ya. Walah dalah. Terus kan? Yo yo ya ya. Oh.